Joko, sopir taksi online sing lagi kepepet setoran Nekat njupuk orderan jam luruh Bengi ning daerah sing terkenal angker Cedap kuburan lawas Penumpangnya wong wedok klambine ne pupih Meneng wai Tapi ambune ne koyok kembang kantil Dicampur banger batang Mobil seng maune penak Dadi abot koyong geret trek Pas jokon delok spion tengah dheweke sadar yen sing lungguh ning ningmb dudu manungsa, lan pas noleh, raine rata, cangkeme suwung. Udan dresses beniku bener-bener kaya asu, Langit peteng dedet, ora ana lintang siji-sijian sing wani metu. Jam ning dashboard mobilku wis nuduhake angka teng songgalas 455. Wis meh jam duro isuk, tapi duit ning kantongku isih garing, target tutup poin isi hadoh, utang korporasi wis nguber-uber kaya setang kreditan. Jancuk, sepi temen bengiki, apa wong-wong wis podo mudar kabeh apa Gersulaku karo nyumet rokok samsu sing wis kari separuh. Mobil Avanza irengku tak parkir ning pinggir dalan bypassing sepi nyenyet. Mongono suara udan ngeretek neng atap mobil. Ting! HP ku nyuni banter, nggawe aku meh njumpul saking kagete layar HP murup, ono orderan melebu, tak delok lokasi nih. TPU jeruk purut lawas, jarak jemput rong kilometer. Tujuan alas karet. Ati kujani mis deg-degan ora karuan, Sopo posing pesen gokar jam sak meneneng kuburan. Tapi utekku sing isine mung duit langsung bantah. Ah, si lah, paling mung barziarah utawa wonge dan kesasar, sing penting duitnya cair, cok. Aku ngidak gas, mobilku melayu nembus udan. Tekan lokasi penjemputan, dalane wis ora aspal alus meneh, tapi lemah campur makadam sing lunyu kena udan. Kiwa tengen mungana wit rembesi gede-gede sing oyote pating jenggerut kaya cakar setan. Lampu mobilku nyorot gapura kuburan sing wis lumutan. Ning ngisor gapura kui... ana wong atek. wong wedok. Deweke nggawe kelambi terusan putih, wong nganti nutupi sikil rambuté dawa ngandrah-ngandrah nutupi sebagian raine. Payung Orang gawe. deweke teles kebes, tapi aneh, ora ana gerak-gerik kademen babar blas, meneng kaya patung. Aku mandek persis ning ngarepe. Tak buka kaca mobil sitik. Mbak, sing pesen gukar Takonku. Deweke orang jawab, mung mantuk alon banget. Tanpa ngomong sepatah kata, dheweke buka lawang buri. Blam. Lawang ditutup banter banget. Nganti mobilku goyang. Woi, alon-alon sitik nopo Mbak? Rusak mobilku. Sopo sing arep nganti? Asu tenan, batinku, tapi ora wani ngomong banter. Bareng dheweke mlebu, hawa ning jeru mobil langsung owah drastis. AC mobil sing wis tak setel anget, tiba-tiba krosok anyep njejeri bolung. Luwih parah maneh, irungku langsung diserang ambu sing garai weteng mual. ambu kembang kantil sing nyegrah banget dicampur ambu banger kaya ambu tikus mati sing wis bosok pirang-pirang dino mbak tujuan sesuai aplikasi ya alas karet takonku karun delok spion tengah wong wedok kuwi mung lungguh dingkluk rambute sing teles nutupi raine deweke orang jawab ora obah mung ambekane krungu ngos-ngosan lirih kaya wong sing bar melayu adoh duh bisu paling wong iki kersu lakuke Aku mulai mlebokne perseneling siji lan ngidak gas. Tapi ono sing aneh. Mobilku abote na uzubilah. Mesin mobil ngerung banter, ngeden kaya ora kuat mlaku. Tapi iki mobil sehat, biasane digowo nanjak ning Bromo wae kuat. Tapi iki rasane kaya aku lagi ngeret truk tronton utawa ono muatan watu rongton ton ning bagasi mburi. Bajigur, mobilku kena apa iki? Aku nyobon delok spion tengah maneh, anggo mastiake lan pas kui, aku nyesel seumur hidupku. Ning kaca spion aku ndelok penumpange wis ora ndingkluk maneh, dheweke ndangak nyawang lurus ning spion nembus mataku. Raine hancur, ora ana irung, matane mung bolongan ireng sing metu nanah campur getih. Cangkeme suwek ambang nganti kuping, nampilake untu sing lancip-lancip lan ireng. Nning buriine, ning, ning koca mburi mobilku, o puluhan rai-rai pucet liyane sing nemlekk ning koca, kabeh nyawang aku karo meringis. Asu, setan! Jeritku banter. Aku langsung ngidak rem sak polpole. Mobil selip, muter ning tengah dalan lan meh nabrak wit gede ning pinggil alas. Mesin mati. Suasana dadi peteng dedet maneh. Mung lampu hazard sing kedap-kedip gawe bayangan ning jero mobil katon medeni. Ambu banger saya nyegerak. Aku noleh kemburi, siap gelut utawa melayu. Kosong. Kursi mburi kosong, gak ana sapa-sapa. Tapi jog mobil mburi teles kebes, lan ana lendir-lendir werno ijo campur abang sing nemplak ning kursi. Ambune kaya mayit bosok pirang-pirang dina. Aku isih os-osan. Keringat adem gobyos sak Tanganku gemeter nyekel setir. Wis ilang, wis lunga setan alas iki. Tiba-tiba kaca ning samping kupingku diketok alon. Tok, tok, tok. Aku noleh alon-alon ning jendela sopir. Ning jaba kaca, raine wong wedok mau nemplek persis ning kaca. Mripat bolonge nyawang aku kedak banget. Cangkeme obah, ngetokake suara sing tembus kaca. Mas, durung bayar iki duwite. Deweke ngetokake tangan sing wis dadi balung nggawa godhong karing. Modar kowe, cok. Aku jerit histeris nyobone termobil maneh. Cekrek, cekrek. Mesine ora gelem urip. Jancuk, jancuk. Setan kui mulai guyu banter banget. Hihihihihihi. Koca mobilku mulai retak. Krak, krak. Aku ora mikir dawa. Aku buka lawang mobil, terus melayu sifat kuping ninggalake mobil kun ning tengah alas. Aku melayu ora toleh-toleh, nabrak semak kesandung watu, awakku babak Bundas kenorriye, tapi aku ora peduli, sing penting adoh saka mobil terkutuk kui. Esuke aku ditemokake warga pingsan ning pinggir dalan desa. adoh banget saka lokasi mobilku. Warga sing nulungi aku ngomong yen mobilku ditemokake ning pinggir jurang alas karet. Lawange mburi mbukak amba. Pasti cek polisi ning jok mburi bener-bener ana -bener bekas lendir lan tanah guburan. Tapi sing gawe aku mutusake pensiun dadi sopir lan milih dodolan cilok wae yaiku siji hal. Ning dasbor mobil ana duit receh jaman Wolondo lan kain kafan suwek sing ambu banger. Lan saben jam loro bengi yen udan krimis, aku isi sering krungu suara bisikan ning kupingku. Mas, ternomuleh จานจกเทนัน